Ya opo. Pengeluaran kok tambah karuan. Harapanku lu masa mulai sepi. Kurang gak dia anggaran. Itu koyo ngono pengeluaran tambahin dari iki lho. Kemene kayak pacar. Cek ta lagi. Saiki awakmu ku nggarap opo sih? Ada borong-borong ya iki. Anggaran gak cair dan saiki. Ya apa katanya nuntut apa katanya. Rungono aku mang biyen ka rabi awakmu pi. Biyen ae nyamari CEO kon nibake kok ngene remek ngene iki. Daster kuwi gak tau ditukokno pancet ket biyen. Untung-untungan ndak beda iki beda tak jahit eleke iki. Oh. Ya apa maneh jenenge dhuwit sik durung cair lho aku katanya kok nopo maneh. Kumpulan mari kok posisi ngejak awakmu sih. Mas, jadi lah kayak mas. Iya lah. Ndi le? Itu di jalan itu. Akeh ta, Bro? Iwak apa, Bro? Oh, ono ngene. Tuh. Kon gak apa-apa ta tuh, Bu? Apa-apa, sik enom ngono. Cuk, apa iki? Waduh, raket pedel ya. Pedel be. Sono di gini tuh. Raketan nih. Tas ngene. Pak takon sahut ya Bang. Tak dulu tahu. Tapi ya. Aku ya sih. Ini le. Apa Pi? Lho, memang pengen ngomong lho. Mbok kate ngomong apa iki? Seneng di mana kok aku? Gak nunggu ngene sing anteng. Aduh, Ketok aku. untuk musik Linkin Park dulu. Saiki aku ditakon. Dhuwit sing pipimu kei ben wulan ku nang ndi? Aku ada pacar ini. Hati aku benulan ngopeni pacarku. Kon pipimu iki golek dhuwit ya awakmu iku dadi ke wong ngopeni pacarmu. Lah kok cenake pacarmu iku, he? Wis kadung kejeron nih. Sangu-sangumu ben wulane nang ndi? Kabeh kon kekno ta? Ya tipis-tipis Mi. Kabeh dhewe ae kon iki. Oh, aja dikabeh-kabehno, pacarmu durung bodo. Prei, iki pisanmu nek wong ngamuk ngene iki ngamen iki. Prei gak ada dhuwit. Oh, ngamen tak seneni kon maneh kon. Tuh salah terus. Ayo apa iki? Salah mana? Ngene lho. Anakmu iki lho. Ngene lho. Bapak ambek anak padha dene kabeh iki. Ngono kuwi. Saiki yo anjene keperluane wong lanang kuwi ono ae, pacaran oleh iki. Tapi yo ojo kabeh-kabehno, yo belum tentu dhek kok dadi ambek awakmu. Nek akal-akali yo apa? Kadung cinta. Cinta apaan ku cinta iku? Pipimu iki lho golek dhuwit lho, molak-malik sampai kok atraksi ngono iku. Ngomel-dol. Ojo enak-enakan mangane. Gendaan dibiayai, enggak melok kerja. Sing kerja bapakne. Ngene Oh, malah aku gak tau ditokno daster iki lho delokno. Yo gaya anake dhewe gak usah ngono. Tapi gawe pacar iku lho, aku sing rada gak mes iki. Yo iki kandhanono wis yo pacarane. Golek anu yo pacarmu gon rene pengin ro iki. sekolah. Ayu tak pacarmu. Ayo, Mosok. rencana harus nanti tak rabi ku. Umur rabi lah gitu. Yo kon mbiyen perjuangan nih pipimu untuk no mimi iki kaya apa? Iya Mi paham Mi, cuma jeneng mau cinta. Lupa daratan. Akhirnya yo gak kebayar duwe kuliah wis. Wis urusan anak. Ya apa iku? Cinta tok ae uripe. Yo nek dipikir-pikir yo ono bener iki kaya aku biyen nang sampean lak yo ngono. Ya tapi iki kenemenen. Ayo. Yo lek biyen kan aku nang sampean kan wis posisi kerja ya. Ya kok kerja kan. Nah, Iki durung kerja. yo Duit sangu sih njaluk sampean. kan itu. Oh. Saiki proyekane Bibi mulai sepi. Iya ya apa Bi? Bukaan iku gak gelem ngrungokno omongan wong tuwa iki. Linkin Park mau. Oh, Sok ngomong lah, sok ngomong. Ngomeni maneh. Larang aku tuku Bi. Termasuk duit yo lek larang. Larang ae. Duwe atau pipi padha ae. Ayo. Si abot larange kon. Larang duit sing tuku pipimu. Neni maneh. Wis ngono aku rasakno tak turu wis. Wah, ini nanti Bi. Terus aku balane sopo iki Bi? Bukan aku kon muni aku ya apa duit entek-entekno karepe dhewe ae kon iki. Oh.
Terus ya apa Kalau lu pipimu lah, gak sampai gak kena awakmu ngene iki. Lu truk yo kena omongane ninimu iki. Anjene pipiku kerjane ya opo sih gak ero aku mi. Kok takon aku, mungkin ini terima duweke, wong biyen nyamari CEO. Manteng. Mimimu iki yo kepencut ta. Lah iso kita baku urus ngono. Ya, pokoknya iki. Kan bapak cacing ta, uras muru sae. Ayo apa iki kon? Aja malu tak usah pacaran kon. Yo, Nek carane kok ngene tetek duwe ae ngono. rapekno ae mi. Raba-rabi. Opo? Kuliah durung bayar, praktikum meneh wis kudu selesai aku. Anu blas kon iki Praktikum, Tatiana. Nak pengerten bapaknya ada duwe nyalui duwe ae sean. Kon mulai wis. Wah, mulai. Aman lho. Kayak pedel iki. Model anyar iki. Lah kene engko tuh. Katanya di mana kon iki? Metu, boleh Metu tok ae. Adem. Oh, anjen anak ambek bapak iki padha dene kon iki. Oh, Ini jatuh ini. ana duwe entek. Aduh, ngomel mana ini? Duwe ae. Metu. Apa iki anjen yo? Sing definisine buat satu sak wit-wite iki. Sana tok. Jaluk duit ndak oleh. Wis ngopi ambek opo aku bayar. Terus tuku es ae, utang arek-arek wis. Mana bro? Suruh macan nih. Wah, Mamur. enak iki. Kayak ombe iki, rasa vanila kayak ani. Engko ae wis yo. Kene. Ndak yo ono pedel, ono sirup. Ayo, ini. Mari ngene ono TV-ne mari ngene kene. Tulin Ajane kali opo-opo sih iki. Wae ndak ono. Barang elektronik sing akeh. Ini gua kira tuh. Kowe nang golek wak tok bendino ku. Oh iya, Kapan golek duit iki? Ose mari ngene lah. Apa? Woi, opo iki? Don. Opo iki? Mari golek iwak iku mau lho. Iso tenteng-tenteng Wae iki. mau lho iwak. Wah, Wah, Grek, opo Grek? opo iki? Loro cuk. Aku mang moro. Kapan mulai? Lho lah iku. Pas mulai kuliahku. Liburan. Narik liburannya. Wis kesel kuliah tok. Wis ayo. Ayo wis ayo. Ayo. Wis sore suka belon rai kula nu karu-karuan. Oh, iso welek kabeh ngene, Cuk. Tolet-toletan Ayo. Wis suwe. Bro, tak kacakno, Bro. Oh, nek kok arek Bajune mek sak critine rek. arek cilik dolinan enek anu iki. Opo? Nah, opo ku mang ngasine ku? Wih, iki rek. Opo, Bro? Dhisik banyune iki. Iki. Ini, Bro. Toro. Lampung tok rek. Ojo dolan ngene iki, Bro. Wah, awak dhewe iki wis kudu wae sukses wis. Yo kan iso iku. Musuh kabeh lho. Ayo, maju. Terus kabeh. Wis ayo. Tunggu. Oh, dia ngono wae tok ketok saiki. Iya, nanti ono wetok. Kuliah aku, Bro, tas mulai pas preyan iki. Makane aku Iya, iso prene Tahun iki. baru ya. Iya, Ben kene cilik dolen bareng yo. mangane ku. Saiki oh sebentar dhewe-dhewe urip. Enak kon sing kuliah. Mangane opo iki? Awak dhewe iki bendinono golek iwak. Ya, awak dhewe pirang tahun gak ketemu bola. Sik. Sudah pas kene. Apa ku? Udah yuk nang warung ae. Ngono ta? Ayo, Ngelak yo, mari tulinan mau yo. panas. Oh, gak ngombe banyu kali bareng mau. Mari mau Itu yo aku. sak lempung-lempunge iki. Lah iya aku. Ya begini ngombe sik ta? Ayo, wis. Ayo saya ngombe ngelak.
Kok dulu nang warung? Warung sopo, Cuk? Warung pindah. Baru aku deh ini ku. Salah. Nande ku. Nang jiret. Waduh. Kosan lho dile. Di jembatan le. Oh, warung sopo? Wis nek jembatane Suramat. Anu kok di Jakarta lho. Sapa kopi? Campur, Bu. Dia apa, Bu? Oh, ono ta campur. Oh, iya lho, Bu. Sepuri le. Jangan kata situ. Lenggo ndi, Bu? Enak rek, Bu. Oh, segrek. Oh, apik yo. Panas yo rek. Apa oli? Longsoy. Domba kuya. Bisa. Oh, ndi, Pak? Wah, iya, makasih. Walik, Mas. Ali, ini. Oh, Padersun, Pak. Panas. Relis. Oli. Apa lo? Sama aku duduk turun gombal kuya. Karena aku mulai bingung. Kuya. Aku mulai. Praktik turun bayar cu. Kos-kosan ini enggak kurang bulan nih. 10 tahun. Yo, tahunan lu. Wah, Boleh main tempat aku cucu. Ini suara yang makanya aku bingung suka ini. Anu, Solusi lo. Aku di awak yo. Saken awak kuliah. Awak beli angguran. kabeh sawang sinawang deh. Intine yo kene kudu iso menghadapi realita. Awakmu sekali nurut wong tua to, Pakno iso kuliah. Kok awak dhewe. Ayo. Kuliah awak gak iso. iso mulai po. Enggak Mas deh. Kok sofer? Enggak anu Saking tuh wingi boleh kode tekan. Oh itu main aku tunggu apa yang hilang itu kamu ya dia kudu oh sekarang balik sekarang itu curah oh betul musim ini berarti yo Dadi intine ngene, yo boleh saran kon bapak ibumu iso mulia. Sedangkan awak dewi jenenge realita ini kan macam-macam ya, ono sing mampu, ono sing gak mampu, kaya awak dewi gak iso di kuliah. Guru kerja ya. Dadi kudu apa kudu bersyukur. Nurut wong tua. di sini Kok kene gak diarekno wingi wis kudu ya apa ya kudu guyu ya kudu. Wis nurut paham wong tua wis. isi tiga sumpah ke bonda aku mau dicoba jam piro iki wis sore tadi ndak mulai sahut iki sik tak telepon nang aku nanti tadi arek opo iki Iku otot. Telepon mimiku telepon Kata nak apa? halo Dendi kan yo nih. Itu aku nih nggak arek mau. Salah sampean neng tok mulia selalu ojo sakarepan ae mulai batu ya neng tok. Seneng. wis sore mulia dolen tok ae Aku anak angkat anak asli sih sini. anak kawe sik takon anake sapa anak opo oh wis ojo mblakrak pertanyaanmu ae mulai wis sore atus Yo aku mulai. anjen kena kandhane anjen arek iki
Oleh, oh mulai cuk nang ini cuk. Boleh dah. Yo, Entek no show Indonesia. boleh wes. Iki aku mau jaluk tawar, saya tawar temen tau ya. Saya tarik kalau. Weh, tarik hati. Ayo, kamu boleh wes. Tengok. Hah? Ayo boleh wes. Bisa langsung. Matur nuwun. Sumpah kau. Telepon ini mimis tok. Sengaja tok on mule. Kau teh mule. Loh, kapan teko? Ini nane ja. Ini nane. Pirang dino? Solar dino iki aku. Mumpung nak kene. Yo apa? Ayo. Telepon ini aku. Wes enak kok dhisik wes. Ayo. Ngamuk kok mimi ku. Kene. Opo yo? Apa lu ndak ono ayo. Dicek dulu balik yo. Ayo, kene. Nang pucal. Ayo. Wes. Nanti sih. Enak lah. Enak lah. Heeh. Ya, ya, ya. Wes yo. Ya bisa. Sip, Jod. Jos kau. Angkat.